إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Al-Maqalatul Salisah halaman 9. Maqalatul Salisah. Bisa. Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatus salisatu an Umar radhiyallahu anhu hasanut tawaddud husnut tawaddudi ail mahabbati ilan nasi nisful aqli kama ruwiya kama rawa Ibnu Hibbanin wat Tabrani wal Baihaqi an Jabir ibni Abdullah anan Nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala mudaratun nasi sodaqatun ay mulatofatun nasi bil qawli wal fi'li yusabu alaiha sawabas sodaqati wa kana min mutaratihi sallallahu alaihi wasallam annahu la yatma ta'aman la yadummu ta'aman wala yanharu qadiman wala yatribu imro'atan wal mudaratu hiya tarkut dunya li ajalid dini aksul mudahanati wa husnu su'ali ailil ulama'i nisful ilmi li annal ilma yahsulu bihi wa husnut tadbiri ay ijra'il umuri ala ilmil awaqib nisful ma'ishati wa hiya maksabul insani alladhi ya'ishu bisababihi. Bismillahirrahmanirrahim. Halaman 9 pasti mana? Wal maqalah satu utai maqalah sing nomor 3. An Umar radhiyallahu anhu Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu husnut tawadduti utawi baguse cinta ay al mahabbati ilan nasi maring menungso iku nisful akli separone akal. Sayyidina Umar ngendika akan pilih apa niku baguse cinta atau kita itu mencintai orang lain demen tresno kalih wong liya mboten nyengit dan sebagainya niku termasuk separone akal.
Kama rawa Ibnu Hibban wa Tabrani wal Baihaqi wa an Jabir bin Abdullah anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam qol kados dene riwayataken Imam Ibnu Hibban, Imam Tabrani, Imam Baihaqi saking sahabat Jabir bin Abdullah bilih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku kala dawuh Kanjeng Nabi Mudaratun nasi shadaqatun utawi berlemah lembut utawi napa nggih andhap asor kaliyan manungsa niku termasuk sedekah. Ai mulatafatun nasi bil qauli wal fi'li yusabu 'alaiha. Tegese berlemah lembut dengan manusia kelawan ucapan, kelawan perbuatan niku yusabu 'alaiha. Bakal den ganjar ing atase nglakoni napa berlemah lembut dalam ucapan dan perbuatan. Sawaba sedekati ing ganjarane sedekah. Wa kana lan ana min mudaratihi lan ana saking salah satu saking sifat mudaroe, mudaroh niku napa wau berlemah lembuti Kanjeng Nabi. Niku anahu teman Kanjeng Nabi iku la yadhummu at-ta'aman. Kanjeng Nabi niku mboten pernah misui panganan. Ora pernah nyacat nyelo panganan. Dene diaturi daharan nek Kanjeng Nabi napa mboten remen nggih teko mboten dahar mawon. Tidak pernah mencela, tapi nek remen nggih teko didahar. Jadi enggak pernah mencela makanan. Nah, ini termasuk perbuatan yang tidak baik mencela makanan. Makanan itu kan berkahi. Bahkan salah satu barokah dari makanan itu napa panganan sing ora dimaem niku malah ndongake elek. Ndongake muga-muga sing mangan dadi sing ra gelem mangan ra dintake dadekake lara. Pramila sunah niku nek dahar niku nek cara Kanjeng Nabi dilomoti. Nanti bar dahar niku mboten keteges wong sing geragas mboten iki sunah. Anek wong Jawa mboten tas wah geragas teman dadak dilomoti ya, padahal enggak seperti itu. Nah, ini kalau ajari carane dahar Rasulullah. Rasulullah ini dahar sareng-sareng. Sareng-sareng sak nampan niku tiyang kinten ada. Terus samarane ngeten iki. Dadi sing kiwa di napa? Ditekuk sing tengen ngeten. Tujuane napa niki gawe ganjel weteng. Nek dahare ngeten iki kan awate akeh ana. Nek diganjel ngeten terus ora tak ganjel sikil. Nah, Rasulullah ngeten iki. Nek dahar sareng-sareng lajeng ya sampai habis, tidak ada satu sisa napa upo pun. Jadi saupo yang tercecer enggak ada. Semua sampai bersih. Bahkan yang di mulut niku napa? Tingatan. Jendek. Ya niki. Bersih enggak ada napa? Enggak usah ditangan. Ini nek dahar salawat Nabi insyaallah berkah dan menjadikan orangnya sehat. Nah, kenapa orang banyak penyakit? Karena nek dahar orang derek cara Kanjeng Nabi. Jadi panganan sing napa jenenge? Sing mboten didahar cek teng jelepret teng piring niku ndonga elek kali sing maem. Nah, yang ndonga elek dadi penyakit. Tapi nek sampe bersih berkahi. Karena cara gamane panganan ki pengen oleh ganjaran, salah satunya ya didahar menungso ge ibadah dan itu. Nah, itu cara Kanjeng Nabi dahar yang tadi. Bahkan di pesantren itu cara dahar seperti itu diajarkan, dahar bareng-bareng sampai bersih. Karena apa? Karena barokahnya makanan itu kita nggak tahu di mana. Entah itu di puluhan sing awal, puluhan kari, apa sing jelepret itu terkadang barokahnya ada di situ. Ya karena kita nggak tahu barokahnya di mana, nek dahar kudu dinapa? Diresiki. Mboten kados tiyang priyayi, bendarane priyayi nek jagung manten niku disisake, ngene niku malah Pamela kan jenenge pernah dawuh su'ut ta'amul walimah. Sejelek-jelek makanan itu makanan walimah. Walimah niku nengen wong sing slametan wong manten. Kenapa? Karena di situ ada mungkin sebagian yang diundang hanya orang kaya-kaya. Si wong ora duwe mboten diundang. Kan dia terus ndonga elek to. Wah kaya sing diundang sing sugih-sugih ben oleh sumbang. Aku sing ora duwe ora diundang. Padahal aku pengen maam kok ikhfa barang ngono. Nah, makanya Rasulullah dawuh ta'amul walimah. Seburuk-buruk makanan itu makanan apa? Makanan walimah. Karena ini ada sebagian yang orang miskin tidak diundang dalam jamuan makan tersebut.
Karena saene nek jenengan apa niku disuguh napa-napa pun teng piring niku kira-kira entek didahar nek mboten sah. Utawi sak piring engko terus dibagi loro karo putrane napa ngenten. Biasanya tengon jagung manten niku dicah-cah niku lho. Cek turah kathah niku di. Nah, ini sing marai mboten berkah ngenten niku. Jadi di nek kira-kira entek ya didahar, nek mboten ya tekan mboten sah utawi nek kalih garwane napa putrane paruan. Nah, niku ben berkah carane ngeten niku. Salah satu akhlaknya Rasulullah, beliau tidak pernah mencela makanan. Walayan har khotiman lan boten bentak dumateng khotim. Khotim niku pembantu. Beliau tidak pernah marahi pembantu. Tapi pembantune nggih pangerten. Walayat ribu imra'atan, Rasulullah tidak pernah mukul ing wong wadon. Tidak pernah memukul kepada perempuan. Walayat ribu imra'atan. Wal mudaratu utai mudarah iya ya mudarah iku tarkud dunya. Ninggalaken donya li ajlidin krana arai agama. Al mudarah utawi berlemah lembut di dalam agama itu salah satunya adalah meninggalkan dunia krana arah agama. Naksul mudahanah lawan katane mudahanah. Mudahanah itu napa nggih? Pura-pura bagus nih. Pura-pura bagus. Dimanis-manisi lah emangnya lah. Ini mudahanah. Entok-entok. Entok-entok. Hasilnya mudahanah. Jadi orang yang pura-pura, tidak tenanan, tidak sungguh-sungguh. Itu namanya mudahanah. Dari kata tuhnun. Tuhnun ini artinya minyak. Minyak. Arti mudahanahnya diminyai. Itu nek ben ketok klimbis kan ya diminyai. Ini bahasa pinjaman dari istilah pura-pura itu adalah mudahanah. Pamane apa jenenge tiyang pun bar siram niku lho, lah rambutnya ben ketok klimis. Asline kan rambutnya mboten klimis, pamane rambutnya garing napa mboten rapi lah, dilengani minyaknya juga ketok rapi banget. Nah, istilah mudahanah katanya tidak seperti aslinya. Nanti pura-pura. Mudahanah. Wa husnu su'ali utai baguse takon lil ulama'i maring ulama iku nisful ilmi, separuhnya ilmu. Jadi kita tidak tahu tentang ilmu agama atau ilmu apapun, kemudian tanya, itu termasuk separuh pada ilmu. Separuhnya ilmu itu takon, komplite ilmu nggih, belajar dan bertanya. Li anal ilma krana temestine ilmu iku yahsulu hasil apa ilmu bi kelawan ilmu. Karena ilmu itu akan dihasilkan apabila kita mau bertanya dan belajar. Wa husnut tadbiri utawi baguse tadbir. Tadbir niku mikir-mikir utawi napa niku manajemen. Nah, manajemen bakalan niki nih. Husnut tadbir utawi baguse manajemen. Pengaturan tadbir. Ai ijra'ul umuri tegese nglakokake suatu perkara ala ilmin ing atase ilmu ala ilmil awaqib ing atase ngaweruhi perkara sing bakal tumeba atau perkara sing menyertai sebab akibat nek aku pamane aku hemat aku iso ngumpul duit nek aku nandur iki tak kei pupuk iso panen ngoten niku lho. Lan niku jenenge husnul tadbir. Bagus di dalam manajemen. Husnul tadbir iku nisful ma'isah, separuh daripada pengupo jiwa. Ma'isah, ngertos pengupo jiwa? Mas, pengupo jiwa. Pengupo jiwa niku ekonomi ya. Nah, ekonomi. Ekonomi dari kata asya ya'isu niku urip, penguripan. Nanti kita memanajemen antara sebab akibat itu merupakan separuh daripada kehidupan ini. Ya separuhnya adalah tawakal, separuhnya adalah kodratnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seperti menungso niku pun usaha, nah separuhnya kita serahkan kepada Allah. Tapi nek manajemen dengan baik itu sudah separuh daripada ma'isyah,
Ma'isyah utawi pengupa jiwa utawi napa? Ekonomi. Pramila ekonomi ini bahasa Arabnya napa? Napa Mas Irfan? Ekonomi. Ekonomi bahasa Arabnya iqtisad. Iqtisad itu artinya anu. Artinya napa niki? Hemat. Arti ekonomi niku hemat. Sing pun nampi napa niku saentene ditahan lho. Unjukan apa-apa. Enggak Pak, janji Pak. Nisful ma'isati setarune ma'isah. Wahyu ta ma'isah iku maksabul insan alladzi ya'isu bisababihi. Utai ma'isah yaiku pekerjaane menungso kang iso urip kelawan sebabe golek ma'isah utawi golek pengupa jiwa atau penghidupan. Pun tadi makalah yang ketiga yaitu bahwa napa niku Rasulullah dawuh beliau itu adalah sangat berlemah lembut atau pintar bergaul dengan manusia dengan perkataan, perbuatan dan sebagainya itu akan diberi pahala seperti pahalanya orang yang sedekah. Jadi bergaul dengan baik ini kaya dene wong sing sedekah. Kita bisa bergaul dengan manusia dengan baik itu diganjar dengan ganjaran sedekah. Di antaranya Rasulullah itu tidak pernah mencela makanan, enggak pernah membentak pembantu, enggak pernah memukul perempuan, di antaranya itu. Bon sakniki al-maqalatur rabi'atu. Enggak Mas Fajar, baca Mas. Mas, al-maqalatur rabi'atu. Usmanu. Iya. Usmanu. Al-maqalah ar-rabi'ah. Al-Usmanu radhiyallahu anhu mantaroka dunya bi ana kola asaba wal akla wa abqadu sana'i minan nasi ahabbahullahu ta'ala li annahu tarku riya'i wa tafakhuri wa man taraka dunuba ahabbahul malaikatu li annahu layat ibu kitabati ad-dini alladina yaktubuna sayyiati wa man hasamat toma'a anil muslimin ay qata'ahu annahum ahabbahul muslimun li annahu la yaqdiru qulubihim. Al-maqalah al-khamsah. Bismillahirrahmanirrahim. Al-maqalah
Utsman radhiyallahu anhu sang Sayyidina Utsman bin Affan radhiyallahu anhu. Man taraka dunya man utawi sapane wong taraka kan ninggalake sapa man ad-dunya kelawan donya bi an aqalla syab'i gambarane kelawan yen to nithikake warep wal aklilan ma'an lan mangan wa abghadits sana'i lan sengite den puji minan nasi saking menungso iku ahabullahu taala demen ing man sapa Allah taala. Sanipun Sayyidina Utsman bin Affan niku sahabat sing sugih banget. Sugih tapi piyambake niku isinan. Sugih tapi orangnya pemalu. Sampai Rasulullah niku menikahkan Utsman dengan dua putrinya. Sedo dinikahi meleh. Karena piyambake dapat julukan apa? Dzun Nurain yang mempunyai dua nur, dua cahaya karena beliau menikah dengan dua putri Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi mboten gadah putra. Dadi masih nem-nem do sedo. Sing nurunaken namung putrine Kanjeng Nabi nggih menika Sayyidatuna Fatimah Az-Zahra kali Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Sayyidina Utsman niku dawuh man tarakat napa niku man tarakat dunya barang siapa meninggalkan dunia ninggalake dunia niku gambarane pripun nggih menika meninggalkan kenyang artine dahar ora wareg-wareg terus mempersedikit makan terus tidak suka dipuji oleh orang ora seneng dipuji marang wong lah niku nek wong sing ora seneng dialem marang wong niku Allah akan cinta kepada orang tersebut. Nah, kayak wong ini dipuji kan yuk tambah apa? Tambah gede sirahe. Jadi nek tiyang boten pengen dipuji niku oleh Allah malah dicintai. Pengen apa kok wong sing ninggalake dipuji niku kok termasuk wong sing sae? Li annahu tarkur riya'i wat tafakhuri. Karena mestine wong niku meninggalkan riya. Riya niku napa? Riya niku saking tembung ro'a. Ro'a ki weruh. Nek riya perbuatan yang ingin dilihat oleh orang lain. Wat tafakhur lan tafakhur. Tafakhure bangga-banggaan. Tapi riya niku kalih wong sing duwe kompetensi njuk ngomong niku benten. Tapi kalau aturaken Nabi Sipan Yusuf niku punya kompetensi. Nah, apabila dia nggak ngomong nanti malah dipegang oleh orang yang tidak benar. Maka ngomong nek ndek iso niku malah sae mboten riya. Seperti Nabi Yusuf mengatakan inni hafidun alim. Aku iki bendahara sing pinter. Lah pas ini kan Mesir kan paceklik. Ini mboten diatur ekonominya makanya malah wong zaman paceklik ora iso mangan. Masalahnya napa? Wis ora ndek persediaan gandum. Pas nafsiri mimpi raja niku lho. Enten apa? Enten sapi pitu lemu-lemu njuk ana sapi pitu kuru-kuru dipangan sing lemu-lemu. Nah niku tafsire napa? Tafsire Mesir niku 7 tahun subur makmur, 7 tahun apa? Paceklik. Nah, terus Nabi Yusuf niku jadi menteri perekonomian, beliau menyuruh orang-orang untuk membuat lumbung padi, lumbung apa? Lumbung gandum. Nah, jadi ketika negara-negara lain dapat ceklik nanti napa Melayu ini datang Mesir. Nah, niku kita punya kompetensi nek ngomong aku bisa niku boleh. Tujuannya apa? Untuk menjagani madharat karena nek tidak kita pegang malah ra karuan. Di wetengane ora iso to. Nah, aku iso mboten dijenengi riya niku mboten. Mari nyelametake napa? Nyelametake tiyang kathah. Menyelamatkan tiyang kathah. Jadi dalil kompetensi atau kemampuan. Waman taraka adzunuba ahabbahu al malaika. Sing sapa ninggalake dosa mongko tresnani marang wong mau para malaikat.
Dadi nek wong sing ninggalake nglakoni dosa niku nyendenge malaikat. Tapi napa? Malaikate ora capek-capek nulis nyatut amalan dosa. Li'annahu karena sedene malah metune kelakuan la yut abu ora ngeselake sapa wong al kitabata ing malaikat sing tugase nyateti aladina ing wong akeh yaktubuna kang padha nyatet sapa malaikat kitabah as-sayyiati ing pira-pira perbuatan kang elek. Nah, artinya wong ninggalake berusaha ninggalake dosa, sama sekali enggak dosa nggih mboten mungkin tetep etan dosane. Jadi kita tahu nek dosa njuk ora nglakoni, dosa kurang lakoni. Berusaha napa? Menjauhkan diri dosa niku malaikat do seneng. Malaikate njuk rada leren, mboten nyateti napa. Gaweane njuk berkurang. Layut aibu itu memiliki bahasanya tidak mencapaikan malaikat anggone nyatet amal kejelekan. Nek sing nyenangi Gusti Allah niku ora seneng dipuji, nek sing nyenengake malaikat niku ninggalake dosa. Wa man hasama atama anil muslimin ay qata'ahu lan sing sapa wong medhot ing tomak niku napa? Tamak pengen rakus lah cara Jawa. Ngarep-arep nganil muslimin saing wong Islam ay qata'ahu tegese medhot sapa man anhum saking muslimin ahabbahu al muslimuna. Demen ing man sapa al muslimuna wong modho Islam. Li anahu karena muslimune man ikola kator layak turu kulubahum orang ndadekake ati-atine wong muslim, orang ndadekake repote ati-atine wong muslim. Nanti nek mboten ngarep-arep diweki wong kamane. Niku kan nyenengake wong liya. Tapi nek pamane wonge senenge nretek-nretek gampang, senenge napa? Wis ngemis niku sing dimisi kan yo sesuk jelas seneng to. Apa-apa njaluk nek Gusti Allah nek dijaluki malah seneng. Gusti Allah itu semakin kita minta itu Allah semakin senang. Tapi kok sawangsule nek manungsa walaupun mau apian tapi nek bola-bali dijaluki napa? Ya jengkel lah. Jenenge manungsa. Nek Gusti Allah nek jaluki malah seneng nek manungsa pertamane apian tapi njaluk ngerti apian terus dijadikan kesempatan. Jaluk terus sesuai mboten seneng. Nah, itu nanti. Man hasama atama anil muslimin ahabbahu al muslimun. Barang siapa tidak tomak kepada manusia, kepada orang Islam yang lainnya, maka dia dicintai oleh orang Islam. Nek mboten jalukan gampangane wong durung nembung wis dikai, wong ora tau. Wonge perwira niku mboten minta-minta. Hati walaupun dia kondisinya apa? Kondisine niku memprihatinkan tapi tetap sumugih niku sifat sing sae. Mboten sok sugih, nek sok sugih niku malah asline ra duwe to. Tapi bendarane sugih ya terus direwangi tuku apa? Emas palsu, bendarane emas tenanan. Ngoten. Ana jagong direwangi tuku emas sing palsu-palsu ben ketok sugih niku ada sugih niku sifat tercela. Tapi nek sumugih niku ora ndek apa-apa tapi bergaya wong duwe. Ben ana tujuane apa? Ben ora dimelasi wong. Ini adalah sifatnya para sahabat, di antaranya adalah sahabat Abu Hurairah radhiyallahu anhu. La yas'alunan nasa ilhafat yang Quran ini. Mereka tidak minta-minta kepada orang lain. Kemudian mereka itu istighfaf, perwira, jaga diri. Jadi sing disebut sebagai ashabus sufah atau orang-orang yang tinggal di embere Masjid Kanjeng Nabi. Kebanyakan teng Madinah nih kan Masjid Nabawi to. Kan riyen nggih sederhana riyen namung apa? Lemah dikai tembok enten tok mboten enten iup-iupe. Dalem Kanjeng Nabi kan nempel teng masjid niku. Sakniki ngen makom niku. Lanjut embare melih sing jaba niku teko di kai cara mriki dikai piring yo dhuwure kayak belarak lah. Cara menika kan dikai napa? Kayu kurma yo dhuwure belarake kurma niku ditata. Yup ya sare teng mriku. Nah niku piyambake niku para sahabat niku nek pamane ra ndek napa-napa niku trima ganjel padarane ngangge watu.
nggak ada yang dimakan. Kemudian mereka juga nggak minta-minta. Tapi orang-orang itu menyangka mereka orang kaya. Kenapa? Karena dilihat dari pakaiannya bersih, pakaiannya rapi, mboten keton orang duwe ta. Karena aslinya mboten dinapa-napa. Teng Al-Qur'an itu disebutaken. Lil fuqara alladziina uhsiru fi sabilillahi la yastati'una darban fil ardi yahsabuhumul jahilu aghniya'a minat ta'affuf teng juz 3. Ta'rifum bisimahum la yas'alunan nasa ilhafa. Nanti orang-orang yang fakir yang mereka diikat di jalan Allah. Diikat di jalan Allah nek guru kula Abah Taifur nafsiri cacah santri. Cah pondokan ra ndek duit ora iso lunga ning ndi sekolah. Pondok ngaji wae. Diikat di jalan Allah. La yas'alunan nasa ilhafa. Mereka tidak minta-minta kepada orang dengan memaksa. Karena apa? Karena istighfaf, perwira jaga diri. Artinya wong perwira niku disenengi wong liya. Nggak tambah setengah melih nggak? Al maqalatul khamisah. Nggak sama salah nggak salah. Fa inna a'dhama ni'amillah lil 'abdi akhrajahu lahu minal adami suhdan asfali aidzati yakfika ibratan Fainal mauta al mawaidu linnas. Sing tenan Jawa kan apa? Ada ngobrol orang ngaji ka, tenan Jawa kan apa? Bun. Bismillahirrahmanirrahim. Al maqalatul khamisatu. Maqalah sing nomor 5. Ana Aliyin radhiyallahu anhu saking Sayyidina Ali karamallahu wajhah radhiyallahu anhu wa karamallahu wajhahu lan mugi Allah mulyakake dhateng wajahe Sayyidina Ali. Sayyidina Ali niku dijuluki karamallahu wajhah. Semoga Allah memuliakan wajahnya. Kenapa? Karena beliau sejak kecil belum pernah wajahnya itu untuk menyembah berhala. Yang kedua, beliau tidak pernah melihat kemaluannya sendiri. Nah, nek pamane perang ana musuh kok musuh wudo, Sayyidina Ali sudah mateni. Enten sing kafir sing ngerti kelemahan Sayyidina Ali. Sayyidina Ali itu enggak mau melihat aurat. Pernah ora dipateni njuk wudo, ora dipateni. Karena beliau tidak mau melihat apa? Kemaluan. Maka beliau dapat gelar karamallahu wajhah. Inna min na'imid dunya teman sedunia saking kenikmatan dunya. Yakfi kan nyukupi ing sira apa al-islamu Islam nikmatan hali tadi nikmat. Jadi kenikmatan yang paling tinggi di dunia itu napa? Nikmat Islam. Jadi awak dhewe iso dadi wong Islam itu kenikmatan yang tertinggi. Nah, ternyata tidak semua orang hidup itu bisa beragama Islam. Bahkan enten sing omahe pinggir masjid malah ora Islam enten.
fa inna a'dhama ni'amillah monggo teman sedune saagung-agung kenikmatan Gusti Allah lil abdi kadhe abad atau hamba iku akhrajahu ngetokake sapa Allah ing hamba lahu maring abad minal adam saking ora ana ilal wujud maring wujud. Kenikmatan yang terbesar itu kita diwujudkan dari enggak ada menjadi ada. Wa akhrajahu minadz dzulumatil kufri ila nuril Islam. Lan Allah ngetokake maring hamba mau saking kegelapan kekafiran maring cahaya Islam. Wa inna minasyughli yafika at-ta'atu syughlan. Lan temen setune saking kesibukan yafika nyukupi ing sira apa at-ta'atu taat syughlan hale dadi kesibukan. Jadi kesibukan yang paling bagus itu adalah dalam rangka kita taat kepada Allah Ta'ala. Yang ngaji ya taat, kerja ya taat, semuanya dalam rangka untuk taat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fa ta'atullahi ta'ala a'dhamul ashghali. Mangko temen sedune taat maring Gusti Allah Ta'ala iku luwih agung-agunge kesibukan. Wa inna minal ibrah lan temen sedune iku setengah sayang ibrah atau al-idhah atau nasihat yang paling berharga. Nasihat sing paling mandi niku mboten nasihate kiai, mboten nasihate wong tuwa. Mboten nasihat sing paling mandi niku yakfika al-mautu ibratan. Nyukupi ing sira apa al-mautu kematian dadi ibrah. Nanti nek dikandani kematian ke wong-wong akeh gugune. Tapi nek dikandani dipidatoni ngaji dan sebagainya kadang cok mboten gugu. Lah mane enten contone enten. Ana bocah beling. Bocah beling. Tukoke motornya dipreteli, dimodif, diracalan to. Wis beling kandhani ngaya kan sekolah ra gelem. Wah, nek kandhani beling, njaluk duit terus karo bapakne. Suatu saat tiba-tiba bapaknya mati. Kan anaknya sedih banget toh. Masa aku anak koyo ngene terus. Bapak wis ra ono njok sadar. Lah niku nanti sing ngandani wong niku sing paling mati napa? Kematian. Pamela nek awak dhewe niki takziah niku saene niku mboten mboten malah ngobrol terus malah do udut terus napa niku do seneng-seneng gojek. Niku mboten tapi mengambil ibarat. Oh aku sok bakal kaya ngono. Sanggune sing tak persiape apa wonten niku berarti mengambil pelajaran. Makanya Rasulullah dawuh kafa bil mauti wa'idun. Cukuplah kematian itu menjadi nasihat. Makanya yakfika al mautu ibratan. Fa inal mauta mongko temen stune mati iku akbarul mawa'idi luwih gede-gedene nasihat lin nasi maring manungsa. Wallahu a'lam. Pun dikesemanten diyen insyaallah dipun lajengaken wonten ing ngajeng nggih menika tasih saking pengantikanipun para sahabat. Kala wau niki pengantikane Sayyidina Ali. Sayyidina Ali. Jadi teng kitab Nasail Hebat niku sisteme pertama ngendikane Kanjeng Nabi, lebare ngendikane sahabat, lebare ngendikane para ulama. Dipun sareng ditutup. Mugi-mugi anjing ngaji konsane wonten ing dalem menika dipun paringi ilmu ingkang manfaat, dipun paringi istiqomah, dipun kabulaken sedaya hajat kula hajat panjenengan, dipun paringi murah rezeki, lan mugi-mugi dipun paringi putra saleh lan salehah, lan dipun akhiri kata kanthi pecah ingkang husnul khotimah. Sareng-sareng dipun tutup kanthi sholawat ing sirah. As-sholatu ala nabi wassalamu ala asy-syafi'il abqahi wa Muhammad Arabi. As-sholatu ala nabi wassalamu ala rasul asy-syafi'il abqahi wa Muhammad Arabi. Mulaya salli wa sallim daiman
مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم بالمصطفى بلغ مقاصدنا